Pak Topo Bu Indang Lestari yo kepareng nimbali por kadang pelawak cacah sing metu lagi loro bengi iki nduk. Apa ana liyane? Ana nggih, iki urung ditokke kabeh iki lagi loro icip-icip. Sapa sing wis kepareng sebo? Yen ora kleru kuwi pacarku lawas kang garing saka Semarang, nduk. Oh. Om Gareng saka Ngesti Pandhawa Semarang. Lak sijine kuwi anak asuwe abahe Kirun. Oh, anak asu. Anak asuh. Oh, anak asuh. Kuwi diopeni karo abahe Kirun. Asli saka Banyuwangi, cah yatim, Nduk. Yatim. Mesake bocah engger dikukup karo abahe Kirun diopeni makaya dipetingan sampean kok wis apal wis aku iki maca sejarah kok nduk kuwi parapane Mas Percil nek asma sing asli mlaku urung mudeng iya kuwi asli Banyuwangi lujeng dalu Mas Gareng dalu Mak. Waduh. Mas Percil wilujeng. Nggih, jeng dalu. Mas Percil. Dalam. Mbok benan anu ngendika asma asline niku sinten rampung Percil wae wong bagus kok Percil. Asline niku Irawan. Irawan. Muhammad Irawan. Nah, terus wonten tulisan teng pinggir-pinggir biasa ditulis Irawan kecelakaan dadi ini serang gawe anu jeneng kuwi kok. Oh. Nggih, namine terus gantos Percil niku mawon. Biasane Muhammad Irawan dan iki mboten didamel dalu. Amarga wis ana tulisan rawan kecelakaan. Terus ora dinggo. Nggih, mboten. Ku ndak kena kecelakaan. Nggih ngaten, sakniki Percil mawon. Ya lah Ring, aku jeneng Irawan ra pantes kowe. Lah napa? Wong kowe golongane kirik kok. Lho. Ya jane ya greng ngono sereng ning ati mosok. Lah iki mau ngendikane panom genah kowe anak asune kirek no kok. Anak asuh kok iso asu asuh. Lah ya asuh mboten asu. Anak asuh. Anak asuh abak-abak mung kacek ha mau pun artine beda. Apa benten? Benten. Mulo kudu ngati-ati. Nggih, niki ngelu niki, bengi niki kula dalu niki. Lho. Kok iso ngelu sebabin apa? Jerman kalah karo Spanyol iki ya karo jare kok sok ngelu iki kowe mesti totoan kowe sapa totoan musuhku ya jambul tok ku lho jane ya kuwi sing wani ya mung karo kuwi tok tunggal sak enggon lho wong sing kalah Jerman kok sing ngelu kowe lha napa lho wong sing main wong Jerman lah kejaba yen sing main wong Indonesia PSSI kalah lah kuwi lho ngaku asine wong luar kok luar negeri le. Nah, luar provinsi nggon aku iki kono gene sampean Jawa Tengah nek lak luar kota Banyuwangi beda luare padhe oh padha luare ning beda daerahe kowe kere kowe kok sombong to lho jenengan niku pripun ta kula niku bunek niku perkara mikir bal-balan iki lho apa lho sakniki jenengan kula anu nggih tangleti nggih maksude cara bedane bal-balan karo manten anyar niku napa. Bedane bal-balan kalau manten anyar. Kok genah bal-balan ki olahraga manten anyar kuwi hukume agama. Kudu kok aduh-aduh wong dikandani kok. Akiyu kamu rendah. Apa bedanya bal-balan sepak bola ama manten anyar? Bedane nggon ngendi? Beda banget. Nak bal-balan mari nglebokne mesti rangkulan. Iya. Lah manten anyar mesti beda karo bal-balan. Bal-balan kuwi mesti digiring sik, gitu. Bal-balan. Nggih, bal-balan digiring. Digiring. Mlebu bali rangkulan. Sak kancane. Nggih. Lak manten anyar, beda karo bal-balan. Mesti dilebokne sik, bleng mari ngono rangkulan bal-balan. Ya bal-balan. Nggih, bal-balan. Manten anyar, beda karo bal-balan. Mesti bocah nek mulek. Kowe rung tau dibacok wong kok. Yo nesu, liantur Semarang kok gampang nesu. Yo Semarang ki awane panas aja digodhog gampang menguap. Mereka cedak laut. Lah ngopo ngurusi manten? Bah rangkulan sik bah mbuh ora usah diurusi ndagel penak ngurusi manten. Lah apa ra kowe iki ora kepengin sok dadi manten? Lah. Nyapa pengin? Oh, tuku akeh kok.
Oh, like. Maksudnya tuku fotone manten ku lho, terus di. Ya mulai ya bener kowe iki anake asu. Wong kuwi menungso ki diwajibke kok malah tuku. Maksudnya tuku fotone nganten terus dipasangne lak malah koyo nganten. Ya ora kena. Lah napa? Kudu nglakoni dhewe kaya putrane Pak Sutopo. Pak Topo nggih. Nggih. Mbak Putri Listian. Kenal. Wae dan apal wong maca kok. Ngisor nek tulisane. Mbak Listian kalih Mas. Kowe ngerti kok diasmani Mbak Putri Listian. Napa? Putri iki jenis kelamin. Lis kuwi garis tegese pinggir entek-entekan. Lis iki titi mangsane utawa tibane ana ing pinggir Listian nggih. Anti anak. Dadi Putri Listian ki anak putri sing pungkasan utawa sing pinggir dhewe. Kuwi kira-kira ngono. Tak lintune. Kira-kira. Eh, mergo ki putrane Bapak Sutopo. Su ki luwih apa ki prihatin nenuwun marang Gusti. Mergo luwih prihatine, dadine Pak Topo ku ya berhasil uripe. Nah, lak saniki Bu Endang. Endang. Bu Endang iki wonten Endang. Endang wis to, wis wengi iki jenenge sapa-sapa tak tekokne. Bu Endang. Aku mau ora maca kuwi iki, Cil. Lho, kok. Mas Gareng, garwane Pak Topo menika Ibu Endang Lestari. Endang no putri saking gunung utawi saking dusun. Pertapan Endang. Lestari iki tegese iki berlanjut. Abadi. Abadi. Nggih, nggih. Dadi Bu Endang iki piyayi putri saka pertapan gunung utawa desa sing abadi ngabdi marang Bapak Sutopo. Ngoten. Lah dadi wis pasangan ideal wis pas banget sing kakung betah prihatin linuweh. Amin. Ingkang kakung mijil saka Parten Margo Endang. Setia. Manten jaler Riyadi, Agus Riyadi. Agus kuwi wulan nasional, Riyadi kuwi wulan Islam. Dadi lahirnya Mas Agus ki ing wulan Agustus barengi wulan Riyadi. Iya. Bisa. Lah wong aku ki sing nglairke kok le. Lho. Saman dukun to. Mboten tenaga medis, Pak. Lah Bapak Suwono. Sungilinuwe. Wo nggih nggih. Suwono ki sing ngarani alas. Nggih nggih. Dadi Pak Suwono ki luwe ning ketel banget pokoke. Wis ra mungkin ngunduh nganten nak ngene iki. Kowe kok bojomu elek banget kowe. Kabeh kok ditakok marang tuamu sisan ngene tak taunjane. Lha dereng iki, iki panitia le. Lho, ora apa-apa sitok-sitok. Sitok-sitok panitia sampeyan mbok nerjemahke ya mlethek bathukku. Jerene iso sembarang siso. Kok kok senengane kok nggih, nggih sing baken kok ngaturi wilujeng dhumateng keluarga Bapak Sutopo nggih. Ingkang sampun wah lancar wonten ing Gunung Sari no regeng sanget lho. Nggih. Ngaten nggih. Pun jan naminipun Gunung Sari Rama. Nggih, Gunung Sari. Gu. Ya iki. Ki tak onceki ya. Ya ya ya. Nggih nggih. Wis pokoke iki bengi kuwi kuwi rasa mikir, manut aku wae. Nggih, oke. Gunung Sari. Gu kuwi guyub rukun masyarakate. Ha, nggih nggih. Nung Nung. Nunggal sedya lan karep biantu Bapak Sutopo anggone kagungan kersa mantu. Nggih, nggih. Sa, sa. Sae regeng lancar mergo tontonane wayang kulit kanthi dalang Ki Anom Surata dalah Ki Bayu Aji. Nggih. Ri, ri, ridho Ilahi utawa sing gawe urip, nggih, ngrawuhake uga Mas Garing saka Semarang. Waduh. Lah sing angel sitok iki. Sing angel mesti gak iso iki. Apa? Gude. Wis. Sitik kuwi. Kuwi gundulmu nek kuwi. Ora sudi piyayi kok Sabarana. Aku kuwi ora tau Sabarana pol-pole yang ngundang. Oh. Ngundang kok Kartika bareng kok. Wah, jan gayeng ya, Cil. Amin. Aduh, mungkin sawak menika sowan mriki nggih, Rama. Inggih. Ayo wong ramene kok ngene regenge kok ngene kok apa ngenteke es telung balok. Lah inggih. Wis ora mungkin kok. Kayon, wis iki bengi iki suguhane anyep terus. Anyep. Mergo saiki sing kagungan kersa bos es. Bos es sop bareng wayahe panas ya anyep. Ya diinget to, Cil. Ya mbuh kok mangsa. Kok senengane kok banget nggih. Mugi-mugi temanten kekalih. Nah, monggo ngudang temanten. Kalis ing rubeda. Amin. Saged
ngertos bab fungsinipun rumah tangga. Napa? Fungsi wong yang geris ngerti rumah tangga apa, bakali rumah tanggane bakal langgeng selamilaminipun. Rukun dasare. Ya iki rumah tangga iki dasare kudu rukun. Rukun memahami watak wantune pasangane, tegese bojone iki dipahami watake kok ngopo. Tanggap sasmito, tanggap kahanane pasangane, ya pasangane iki lagi nesu apa bunga. Lagi kepiye iki kudu tanggap, kudu ngerti. Nggih. Gawe solusi utawa jalan keluar yen ana permasalahan jroning rumah tangga. Iki cekelaku ya iki, wadene ya padu terus karo bojoku. Niku wala rumah. Dereng ngajar koni. Rumah tangga. Lah saya rumah sakit. Jadi saiki kowe iki mau kok dauce takon terus ya rumah sakit rumongsamu penemumu. Rumah sakit jelas gone wong loro. Ya ora kabeh. Lah kok sakit? Apa ya dokter ibarat loro? Oh iya. Rumah sakit iki gone wong waras, gone wong loro plus wong mati. Gak iso apa? Wong gendeng. Nah, rumah sakit gila kan ya wong gendeng. Kok pengalamanmu kowe wis tau mlebu rene apa? Lah genah karo awakmu ngono lho. Oh sak sel ding ya kan. Iya. Wong kok gating bahkan menika rukun. Amin. Ngertos fungsinipun masing-masing ngaten napa. Nggih. Nggih, mergo yen ana apa-apa ora digoleki jalan keluare, bakale rumah tangga ajur mumur. Ajur mumur. Iki ora nuturi wong mantene Kakung karo putri iki sarjana kabeh. Kabeh nggih. No namung pengalaman kemawon Rama. Nggih, leres. Setiap menempuh rumah tangga kalau ada permasalahan digoleki jalan keluare. Contone kados kula niki, jalan keluare ya napa? Laku kuwi bar padu karo bojoku sebabe. Wis ora ana sebabe, ora ana perkarane bojoku iki anggar aku mulih nyambut gawe wayangan ini tekan omah bojoku turu. Mengkurep sisan. Angger teko bengi tekan omah bojoku mengkurep bayangno aku kok dikurepi. Ya terus sampean piye? Wah ya wong jenenge wong iki ya wis kepiyar tak bringal ra iso wong dilim. Lho. Piakalku. Oh. Jare wong tuwa mbiyen akal bojoku lak akal. Yeah. Kalah karo akal aku golek akal, Cil. Yeah. Teng pasar ana sepanduk jamu dipasang tak tarik regedeg sepanduk jamu. Tekan omah sepanduk jamu tak jahit tak nggo kathok. Aku nganggo kathok sepanduk jamu bojoku weruh nangis gugu. Aduh Mas aku njaluk ngapura Mas. Aku luput karo kowe, aku nyiksa kowe Mas. Wis sambung rapete apa niku? Mergo bojoku lho maca sepanduk jamu kula nggih kathok niku tulisane mriki berdiri sejak 1918. Dah nek kaya patung ya. Wah, bayangno berdiri sejak 1918 ya ora modar kowe. Anje leput kuwi ngene wae. Wah, jenenge wong lanang, Pak. Nggih. Ngerti bojoku kalah aku ngadi-adi, Cil. Akhire. Aku genti jual mahal, lah kok bojoku bales golek akal genti. Adalah sebuah omahe ono pabrik anyar. Pabrik anyar pasang sepanduk digeret bojoku tekan omah digorok. Rok kuwi pabrik anyar digo bojoku meh metu saka omah tak geret regetek warne ndi areng pasar Pak ojo engko ndak kowe aku kelangan yen kowe lunga. Mergo iki yen bojoku lunga nang pasar blai iki lho nganggo sepanduk pabrik anyar iki ngene iki tulisane ada lowongan. Jane dikaei yang berdiri iki mang. Cocoke kuwi lha nek yen ada lowongan kowe ana sing daftarke 5 lak bojoku keklek. Oh iya. Ayo dikusak. Wis salah paham. Lah niki garis besare Pak menawi wonten permasalahan aja mung didoli akal ning ya gunakno akal sehat kanggo memecahkan masalah ngaten niku lho Rama. Leres nggih. Ya iki ambakmu gojek ya nasihat. Oh ngaten nggih. Nasihate nasihat pengalaman pribadi. Nggih. Cita menawi nasihat ilmu bab ilmu studi wonten sekolahan kula kawon wong sarjana kabeh sing siji obat siji hukum lah lek wis hukume rotok munek-munek kaya obat des
kira-kira ora putus-putus kayak obat mati. Lah sing nututi Gareng Semarang. Aku ora kesusu oleh yen arep disiki ngono. Kok Gareng Semarang sing nututi mati iki lho. Lah kok mau gregas-gregas wae. Wong ora wong jenenge nggih menika salam perkenalan Romo kagem piyayi ing Gunung Sari. Inggih, inggih. Mediyun khususe. Mengke wonten rembet-rembet dhateng dusun kanan kirinipun. Wah, matur sembah nuwun menawi Mediyun ya ya le. Nggih, Mediyun. Mediyun ki diaturi tontonan saya ringgit sing asta Ki Anom Surata ki tentrem ayem adem. Nggih. Ora resek, ora ruwet.